wis iki ngutang batuk barang sih. Apa? Kembang telang. Tapi mas itu udah tahu mikir lagi ya. Ya tapi tahu ngembangin atau mau ngombe. Gawa kata sing garing plastik. Urung tekek lah apa ora? Digawa Deket pangan ngayam kok. Iya kan. Pangan ayam. Dan ngeledek banget. Aja tuh gelap kami pengaji mbak. Betul ngayam weh. Pancen ya kowe ayame doyan ngono yo kembang nek sing ndet ae. Nek entang nek ora dibatin entang ditotoli ayam, legi sih kembange mentah, Mbak. Seger dadine kan ayame seneng. Kembang telang ora wong tok sing doyan. Nek gawe sing seger iki kan ora kesuwen turu. Nek sing garing kan kudu wedang umum nembe nguduk banget iki. Gue dikira pitik abange sekutil tapi mateng ya kowe. Kinang ros-rosan sing kerasa banget iki. Sambungan ki. Nyatane sing go watu kan otote gerak kabeh. Udah langsung anget guys ini. Tak fresh care gue nek garap ngapa-ngapa fresh care disit mungkin nih. Iya. Jadi ini orang nanti ambruk. Maling ya kowe tok suarane mandan. Beda ya. Alas. Nek mbeli iki nek sore wis ora ngapa-ngapan rasane pol. Mulane terus turun. Winginane malahan kae pas maghrib ngeliat peline dadi ora salat maghrib tangine isa. Bar kowe wis ora turu maning. Ngantuk esuk-esuk kan penyakitnya ngermakin ngantuk. Tapi ngeliat seperti lah iya, bar kowe terus wis kan terus malah begini dadi teng turu. Ya, bener. Udah larat sing ganggu banget sing marep nak kowe cuma tak sumpah diri tak adem. Untuk dasarnya kering. Lemes barang. Ini lemes mungkin ya karena rasa parane kowe karo mangan angin. Biasa mangan kurma ora mangan karena apa wedi sih disenggolan. Nek di anu karo banyu panas ada doyan mangan. Iya, dan sing abang banget malah ngene sing Jawa ning ngene kan padha cokot banget. Anjing gendang nembringkel banget. Tulanan game klak bener. Yang kau anaknya. Oh, ya. Rock gitu ya. Kowe nek bengi suarane rame besar banget sih. Suara ketok pahan. Yang mulai anggaran tinggal lo kayak nggak kebiasaan dina-dina, ternyata tak kayak jaringan atau apa kena. Heeh. Mau nih bengi seru banget kayak gini sih orang. Kebangan kan bawa obat-obat barang. Kenang obat-obat barang. Aja kayak mas, jangan ngon ngisi pelepak yo. Oden guys, yang ngomong, kamu kenal akeh banget sih mas, ngomong nggak ada capek mas. Ini sih nama untuk dombe nih, kanan. Kayak mikir tuh kalau kubah jarang itu kau banyu matang kan. Sekarang ngomong Orang ngarai. centong. Tentang li alung pada gigal. Ada wiji. Nang kasih, Anggar nang dhuwur kali mbak. Aja nomor dadi banget enggak nang kanan di anak dukung beras tak arah kok kayak payek. Anggar ora dipeti.
malam terus Iya. jadi bibit. Ngerora depet jadi ini bibit. Wis ngapake malah lawan ngene ning jembol tok. Iya mengenai benyolan gue gitu. Tangan langsung abang banget. Nung jajan nih malas ngapung banget. Wingi dong gitu. Nung kiker sing tengen sing kiwa ora pati ya. Ki sing tengen ora pati ngene wingi terus-terusan iki kan ya hanggang tapi sepetir. Nah, bahan-bahannya gak mencetir lah, sama si kinyong mencetir tanah kan serah mampu. Maling hitung-hitung kalau serah kuat hitung-hitung. Sing dipita ke serah kuat lah siki Itu. tidak serosak dulu. Berjalannya usia tenaganya berkurang, gue menahan beban berat. Wah, ini dong, kayak adine tinggal pertama bisa. Tinggal sih sing tinggal Sidar, Iya, sidar mengini. apa? Karo biungi. Oh. Berarti di biungi kan terus umroh di kesel. Berarti sidar itu mengini nih, Oh, urut wes, pada aku sidar. diceritanin jenengan, jere. Ngono Mbak Siti sih tahu. Mengana bae, pijat mengana genah rasane. Jare kan tau pijat ora. Aku kaku banget ngisuke mrene maning njujugna biunge wadul. Gie, hasilnya udah kosong. Tapi enteng. Ini bener Mbak Siti lah itu. Terus ngisuke kowe kan enggak Berarti sidar mengini, sidar. Mengini. Kayak kan mengini terus sikil terus tukel mbak, golong. Iya. Kayak diurut jenengan. Iya. Jangan disuai banget mbak, orang mari-mari mbak. Jadi sebulan. Iya, nggak ada kamu ngene orang. Nek kowe dong mari ngene bewis, lu bikin lara. Dong kan Iya, cuman kan nggak ada cepet mengini dia ngomong. iya. Nggak mengini dia orang kan Dong kayak ngomong tapi jare wedi lara banget. Ya, kayak gitu lara banget wis iki apa maning nembe ya ora malah nek nembe iki larane sudah lambah. Maksudnya ora kesuwen. Iya. Kan juga maring bumen cari. Nyombatin. Kowe bikin lara pas nang ngene wingi kan pas tak kok karo tak iki nggon kene sing gawe engkel wis muni ketek kayak penak. Lho wedi sih juga ora muli penak kok iya kok mlaku terus penak. Iya terus iki sering ngeloyor maning. Iya tapi gesong. Nyono kok besok ngeloyor kan gatel ya dasnya kayak kowe. Iya nang. Kok kon istirahat gara kon jenjeng terus nang kene tak lama. Iya. Kayak kada yang liar banget akeh banget mbak. Heeh. Ngomong kayak lah jane ngar bojone wong gelem ya kon nang ngene tapi jare lambang bukan dadi ngerti penyakite ya ora lah masalah kapan wedi-wedini ora. Sekarang ae isi ngono. Duwe carane cocok ngobati wong. Jarene malah kok malah dadi ngerti penyakite. Ya ora lah. Siapa dispenser? Juara kulkas. Kulkas kosong kan tambah seru ini apa paling orang jero dulu bisa deh. Nek tinggal kan harus sesapa-sapane ngerpijet. Lah pas iki kowe dari umroh lho nyobot banget karo Mbak Uni langsung. Biasanya kan kalau pati. Ya wong anu karepe jenengan bengi apa sejam-jamnya sedina-dinane ya nyong dina 1 lekor ya arep batire. Lah dia ora takut-takut nyong dhewe. Umi kae mbok. Langganan esok. Kadang agak karo. Langganan Nurai siapa mah? Tarik lah. Tarik ayam mas. Nyong tahu jajal pijet kayak tarik pedak-pedak orang kok. Keras. Tapi nek kowe nek apa jenenge nek tinggal selalu sih mengene cuman orang mesti ketemu yo. Oh, Karena jam kadang di maghrib, kadang jam 5. Nyong ngapura dipaksa ora bisa tenagane entek ngono. Tapi jadi nyong terus kadang dina setu iku ya. kan dina setu ya. Lemah nyong wis kesel garis istirahat tenagane nggo ngisuk maning nyong kowe. Nah, ada tong paketane. Nyong nggo wifi to. Nyong udah wifi ngene no. Ya disambung lah. Nyong itu ya. Yo gori jalan kesembuhan. Siji kayak ramane. Yes.
Nah, aduh ini. Kayu nyontok nganggo HP mbukine data. Nyotai yen. Iki kembabok kenapa kowe iki sik keprige. Siji nganti 8. Anu tahu kowe ngurung kan siji nganti 8 angka. Empat karo gonjong tengah sandine. Iya, gampang lah. Latihan berhitung. Latihan berhitung. Main pinter, sing gampang anak temen. Gonjong kok iya sih tuan lu sandine. Wih, nenek kamu kikir ming kayak kita ngobor ya main ya. Istri Mas. Sabar sih wong iki sabar. Oh, bukan wis dadi kok. Lagi kon berarti. Caranya mbok. Ciro, lupa, 5, 6, 7. Pakatan pertama. Saya sambung wis. Pakatan kan nggo sulan dengan 14.000. Ya, bakal 14.000 karo 9. Nggak sulan gua 14.000. Tuku pulsa dhewe terus pakai. Ora terima. Iya. Tuku pulsa 15.000 terus paketnya. Bakal 14.000 ngerentau ora terima. Ya gua telepon lu ngapa? Sebenarnya saya nggo YouTube-an. Oh. Nggo telepon, nggo video. Nek nyong ya sedina tok bareng wong upload YouTube. Iya, jadi. Nah. Kayak di nomor turi kayak Mas tahu. Kita jatah sulannya 15.000. Lah kan nggo YouTube-an dina-dina nu sawah. Nembeli mangga tinggal Pak. Ngono enteng ya, Pak. Iki kan nggo tinggo ngapa nang. Buka YouTube ya pancen gede, nggo musikan bareng ae nganggo kayak apa? Mintanya nggo data, musikan nggo data itu coba. Ya mau nih jangan ngerti ya. Indo 50.000 Kak. Kelihatan. Ngukur seminggu tok aku barang ngerti tak TikTok nasi ngerti ya dah wong buka ke percaya kiye aku karena TikTok karena seneng karena YouTube ya bener sekali buka 5 giga ya aku. Pinggir jalan ya anu sih, hanya Apa? Ali hijau. Ali Tujon merupakan Lah kasing jare tukang mlaku-mlaku jare wong manggon nang Slepa pas apa sing blangkonan ana wong takon wong arep takon pijet keliling manggon jeneng Slepa wong Slepa udu ngono ngoten wong keliling wong lanang blangkonan nganggo musikan yang longi kae jare anu salon cilik ngerti apa ora Mas wong lanang yang tau ditakoni wong wong ide wong ngono melas jeneng kaya ngapa lho tapi ngono sebel nyong suwe-suwe ngapa sih kepo mau ceritanya ya ora kenal lah tukang bucut kabeh tukang bucut yang kudu kenal nyong ya koyo ora mesti wong Banjar Kulon nyong kenal kabeh wong desa nyong nek Banjar Kulon kene paling akeh tukang bucut Mbak 10 Bener gini? Oh. Jangan nana minyak karena malah. Nang kana paling kaya nek sing milune si Kandang Wangi kae. Cari Terus kae Wati Wati sing bekam kae barang. Tapi kan Kandang Wangi ini ngendi ya kowe.
Kae Mbak, sapa senene ya. urusan sing Coba pijet kae. terus sing tunanetra. Nek Wati karo bekam. Terkenal kok. Kan, tapi lah nek pijete ya ora dadi ya. Iya ora apa ki. Nek sing biasa dipijeti Lara, pijeti kae kurang kerasa ya kuwi intine. Mengono bekam. Nek Wati terkenal Lah bekam. yo sok pijete jenengan kan je. Kemudian lagi karepe kae pilihan Dora tadi ngomong yo kan aku pegel banget ya, tapi Siti Jong goyok banget lo mijitin. Ngerti pijet ya gue terus nyong cok mijet di Pak Lurah terus nganu saling jogo ya. Marang orang percaya mah yo tak sing menunggu iya tuh orang teman tapi kerja mijet ora gelem. Wong yo niatin nolong melas nyaran tukang masak kok kesel ya gue. Tapi ora kasar. Kan biasa dipijeti Lara, ning yo. Oke, kayak kue jere ora. Terus kan ibaratnya orang ngerti kayak uratnya kurang ngerti. Jadi kayak Nggak sempat kesel ngerti urat ya. Iya, kayak angin, kayak iya. angin. Gue orang foto-foto mijet itu. Oke. Ki malah sing kerasa banget ditemai ki bagian lengan carane nyok. Iya wong sing kesel sih. Awak karo pati Lara. Kalau panas Panas sih gendah masih paling kesel panas. Pancenya kan nggak dewek ngacak dia ngacak long iki. jadi ya nggak tahu. Kurang tuh. Pipi ini lho ketan banget kering banget pipine. Yang orang biasa lemu kering pilih kempot. Iya, sampe barang anu sepelit kah. Kelonge akeh, jadi kelong langsung drastis ya. Iya. Pan puasa diparingi mari lah sehat aja. Ki karena jane masuk angin berat lah, wis turune angel. Itu lah isi ngantuknya ngger esuk paham nih. Kurang banget turu. Mulane ngombene lho wingi tak tambahi wong ki gumun sekali ngombe gelas gede ngono. Lah iki nggo ganti sing iki metu Kak. Ganti turu. Ganti tenaga sing wis metu wedang putih wingi nyono 2 liter punju putih tok kurang ngembang telangi burung kopi ini. Hey. Rasa bagi. Cenut. Maring jeriji saluran iki. Lagi rasa banget. Dadakan kaki kenang apa nih tambah kerasa sih rasanya. Iya. Nih, kita kan jeriji rasanya pun. Wih, matang epal. Hei. Takut. Rasa itu tidak terasa. Rasa kopi, rasa teh, rasanya mau masuk angin, penting selendep.
Mak tisu mak beler. Hmm? Tisu beler. Yang metu tempatnya ini. Ini aku bening kan ini lagi pegel-pegel le. Iya. Sirahnya. Ya, apa ya? Wih, bisa ngerongkok potongan kayak gitu. Lembut barangnya kok dikaro lembut tapi emang pada kena DP jadi anggar turunnya deh. Yang ditempokan terus. DP iki. Akeh maning. Berarti tahun ini dhewe tahun iki. Ya, aku beli gitu Mas. Beler mari. Udah sih, kue dikeroki kapan sih Bang Mbak iki mateng. Kopi ini. Pantesan. Nah, tunggu sini bikin kerasa merokok. Mateng Masya Allah. Gila iya nih. Bisa angin nang petang be opah mulek iku ta tapi angel metune itu dhewe ora tahu. Dari depan itu terus itu kuning apa itu model ini iki. Cowok pengen semua nih. Angin ini kontak dengan bagian saluran kita. Alat seluruh reaksi. Coba kabel lah kayak mana ya salah masang kamu selet. Yang wis tahu dari raket nyamuk salah nemplekna ditinam dikae ngono ditinam. Langsung membuka gesang begitu tinggu. Akhirnya pernah tengok. Akhirnya kan tinggu tuh gue anyar. Nyala kodrat pijat entah servis. Udah mau carinya bukan baby yang ono kan mau ikinan we
anyar kan kelar dan tinone tok sing lepas tapi sing nang ndi nempleke ngono pasang wae pasang mening siki sila wis ora duwe kae duwe anak padha nang ndi dene ngono ngemprah duwe apa ngono nanti tes pen be ora Andi wingi pas udah gede terus bilang dene lampu dalan kan teles ya. Marakna kong selatinya tok peteng ini teras tok sing kuwi daripada sih gitu terus. Dah siki wong serangan seminggu ini wis diuripna ya ora apa-apa garing dhewe terus kebenernya. Jan udan karo angin pancen mending terus kabeh soalnya sih. Marakna kan kegawan lebu remis angin padahal nek udan gede apa biasa be. Ora tau anjir lu katumben anjir kok karena anak dua anggere bingung itu harus main isolasi padahal isolasi dia kandung banget lho tapi lampu jalan loh. iya jenenge banyu lah ya iya ke lampu seneng iya pas dong dulu yang perintah kan dikandel isolasi ini tapi karena yang khusus kan ireng tetap baik lah anak wayai umurnya mungkin setengah Yang plastik. plastik ya pada bayang kena panas kena angin sisi kan mungkin berotol hilang plastiknya ya dari isolasi netro gimana cici kasati cici kelingking yang nggak bisa ngoni mending kudu dan penak sing mau si citok kiri cilimo Wih, lihatlah lenganmu. Dia nih ya. Kan jadinya gelem diisi. Yang berarti ini kalau madang padahal jadinya kurang bisa loh. Sama ya. Loh. Sesuatu itu terus kesel kan udah kuat kelalen piep maghrib tangi Isa terus kelalen banget. Baru sholat maghrib tuh bon lenceng gigi ngono rasane ka. Lah kalos. Kayaknya lagi gawe apa membuat ya kelalen asli.
Ngertine adzan isa ngertine kan maghrib iki pengen turu mah berarti aku. Wong palahan nyekel tasbih sing kae malah tak ngono piye tangine jane nganu lembut tapi malah ora kerasa jane lagi nyekel kue. Di kantong. Oh, dadi tak pilih ki ujane sulit piro nih merem ae. Malah nutuk bathuk jane kae. Dadi ini melek. Embere jane karo ora ketutuk tasbih kuwi ya bisa tangi mendem suwe gitu. Tapi bar kuwi langsung kelang tok matane. Kotoran ngersane dadi angel Iya, turun. kelap-kelip nyong sebele aku yang ngergasik banget ngantuk kuwi. Tapi bang memang angel wis kebiasaan turune isuk ya. Tetap sing paling penak jam ayu wae ning turu. Nang dina Sabtu kesempatan turu lah. Ya ini seturu ya. Iya. Pokoknya yang kepengin hangat ini dan kopi dingin lah. Wis rampung mboi ngapa turu. Nek orang mbaine sorene cuma sore kukut bar ngepel ngapa kembali sisan. Salat asar dingin ora wis mboi. Sing tengah pancen ora lumrah pancen kakune reling. Ngasih selang muter kayak gini kan. Kita menjunjung itu ya. Sing kiye? Iya. Ya bener. Kiye. Rego ora rasa kan. Hei. Ulur. Weh. Hei. Ngono tekan angin ya dadi Padahal nek terasa nang iki. Angel kan maksudnya nggon angel. Lho iki jalan nggon sesepan kalah kaya ngene. Yang bersing ora biasa ngemek ora kowe tetep mungkin bener kan ora ketemu, Mbak. Nang sesepan kalah kene nggon angel besok angin tok kowe demek glegar-gleger. Wong jenenge antuk penuh kena digawe ora. Iya. Marah-marah kan jero langsung. Antuk maksud gawe ya angel ora pengen ngerti kan tetep antuk, Mbak. Iya wong nyong kang kanane padahal ora ngerti ya, Mbak. Iya. Ngertine nyong ki kena ngapain nyong mijet kudu antuk. Ku kawit pertama mijet. Manggon wong wis ora ngedu bantu angine nemen ya mesti nyong mleket lah keprigepan doyan mangan ya. Ini antuk kan jelek. Iya. Mendinge sih kira nganti bengi kan dadine walaupun ora turu iki ngasuk. Jaman ngiyen jam 2 berarti jam 24 jam itu. Begitu wis tau ambruk ya hargaku kesehatan itu mahal. Ini kan kaki selanjutnya gimana ini ben enteng bisa junjung masya Allah. Junjung cet, junjung power. Apa? Sesane nyawar junjung cet pinyo sing nang buri, sing ngarep loro buri dhewe. Rok kita. Ya lagi sehat sih yang seneng pikirannya karo olahraga iku ya. Sehat lah. Terus naik bangsuiran junjung-junjungnya pada baik. Iya. Kaget. Iya.
Aduh, ya Allah. Bisa ngeri apa ngerang gue ya. Maksudnya kan yang tangan loh, orang geger-geger cara apa ya, Mbak? Memang angin memang gone nang itu ya. Lo nyambatin nang tak keropi kayak enggak orang mari-mari. Anu rung ketemu angine manggone nang ndi wae asline tok. Iya. Lho gue orang ngerti malah nang kono. Lagi iki nang kene nang nggon kelek iki pating berindil iki. Iya kan angin warga-warga ngerti enggak ini. Lo yang batin lo mesti keropi kayak orang ngerti sih. Pancen iya Mbak, nyong dhewe kadang-kadang sing mijeti juga wis tak pijet iku bisa aku angine yo gimbal sih sae renteng-renteng iki. Geke ana sing nggonku keliwat nang sing keliwat mek darat iki momi. Nah, terus ada kalau udut adine kan orang ngerti orang. Nah, kan wis lemes wis ora banget. Demek juga kan nyetrum cilik kayak mame kae soder. Nek kesetrum gosokan udah gede, ono kontalnya wis tau. Wis tau? Heeh. Sempurna semuanya. Duh. Ben gosok. Iya lah, langsung dontono terus tekong slide nang kabel langsung popong. Si praktek cepet banget. Terus langsung mlayu mari nggonku, meteran jeglek kaya ngono. Mbek kabel wis kae. Iya untung urung nganti setak kontak kae. Tapi tak jurna bae nanti kini bener-bener wis mati. Bukan ingin menyimpan sih, bukan setrum kan menyimpan suwi ya, tiba-tiba bahan. Ya, sudah kasih orang. Maksudnya sing kabel isi nemplek nang colokan kue lho. Iya, ngeran instalasinya anak kain kapasitor. Kan cuma disuki gue ngirit strum nyimpan apa. Udah yakin tapi terus angot terus Allah mati ini apa maksudnya kan kejadian itu semandang enteng malah nyambut Sama tiga gue ya. biji ini ya bisa ora aku wis anget bisa monang ini ki kerpas gue terus langsung metu wah ini seorang Ini jenjangnya kira jengkrak kira. Padahal di sini Angin tidak kompetan gumun. Lho iya dikeki nang kene wis wis alus wis anget ya. Rasane Maksudnya kan barang kono kan barang jerempet kudune lho nek orang ana ya nek angin kan biasa jelas kan kuku-kuku apa. Masalah liwat ya mungkin manteki nang kono iki ya pori-pori sih ya. Wis amo. Tapi nek tekan cici iki kerasa walaupun wis amo. Demek. Wingi sing mijeti masih melambaikan tangan wes ngesuk maning, ngomben maning aku. Udah enggak pasti. Kono nang setruk wis mari. Tapi wong ora teng anteng, gari ngomong tok sing kesel, wis genah nih ngomong ABC mene kan pelo kae. Soale mendingan tak ngomongi kon ditariki ilate karo belajar muka paling jelek iki kowe manut kowe sih. Adine lemes ngon rahang apa sih ngomong wis bisa lancar. Tapi gari nyon ngomong terus saya iki no. Terus lah kae mau kebon nganggo sepatu boot gede banget toko plesit ngene ngantung tunggak wis kerambil urte ngambekan kon iga ngene iki sing iki karo tekan ngene dadi kan mayang-mayang larane wis ngesuk maning dadi langsung wonge tegang 3 dina tapi langsung kering banget barang anu nahan lara wetenge bisa nganti kakune po demek bluduk ya wis lama ibu Wong ngatur. Ora wong ngatur. oh ngatur Ngatur. Ya masih belum dina. Anu ora tayang minyak langsung
Dadi ngerti minyak maning ya timbang saya minyak. Ora ana sing jujurna kepaksa motoran dewek ya kowe. Motoran dewek cewek kudu aman banget nih yang sih. Terus makon puasa libur apa ora yo tanggo si terapine kepriwe. Libur sama besok urut ya. Lah kowe sing lagi ya kowe kan terapi ku pengin mari. Aku tahu. Tahu nggak? Yo ora hand sanitizer wadah, sanitizer nang baca terus. Men mandan longgar dodone. Gua tuh kayak kan saya sing lara ki ngene iki kan. Iya. Lara kabeh seawak begini. Jadi kotor-kotor kayak gue. Lah kepriwe diterok mau diplirit men ora lara kabeh terok-terok Mbak jare Mbak. Tahu dikai itu terok kotor. Oh benar sing kan lara banget Mbok kan. Jujur kayak kelepungan. Nanti di donat. Lha wong meken kepenak bulan maksudnya posisi kon kaya ngene kan kena kabeh. Sing titik-titik iki sing marakna loyo ngapa saya. Titik teloyo wong kuwi nang ngene. Marakna magel dadi. Ngene wis. Langsung mending sembrinah titik ngono. Biar ketemu deh. Luka aku panjang barang go ibu sih waktu kering nahan ya sampai kewetang tadi kita tembak Siti lah wis tulung dina kak bisa leh untung banyak ribut langsung Supri kan nggak bisa apa-apa nih orang kelara ya gue loh oh lah gue merge junjung mesin cuci memberi gue dong keluarga gede-gede kuwi ngene tinggal kok awake pada gede-gede kabeh biyunge gede. Iya. Berarti biyunge wis sering nang Jakarta karo kowe tinggal. Carane nek nang kene lagi beli ya kowe kan. Apa nu paling Ya kan. Kanan ngode. Oh, nang ngode biyunge. Tapi Apa tinggal? Lah iya tinggalnya genah. Maksudnya biyunge juga ngode kowe. dodol ikan. Oh, dodol ikan. Jadi ini tinggal baline nang ana carane nang omah karo biyunge nang Jakarta. Anu biasa sering pijet dipijetin nyong pada bae. Kerasa banget nang pijet kan gitu. Tinggal karo biyunge. Biyunge kan lebih tahu nek karo nyong. Oh. Kita dipijetin nyong. Wis makan bukan mak? Biyunge urung embere nek tinggal tahu wis. Pra ini 20 dina terus tinggal. Bar pijet langsung mangkat ya. Oh. Jadi sing urung biyung.
sego maem rasanya enak. Ini kan enak juga wis pokoknya mau junjung barang apa mau lu paling berapa sini angin. Ya, entah maksudnya kayak gini, jadi orang nanti didesaini wong. Kadang wong kan ana sing ora sabar, dalam jegongnya gelisah yang ngono wis marang jadi sebel. Sebel tenteni. Ini nggak bisa ngerawat tenteni. Ya, Setidak orang kasih fokus. tekan. Kita orang kasih tekannya ya. Ya iya makanya. Karena kang Mbah iwane ndek mangkat metu ya juga pakai sekolah kan. Sisan iku maksudnya karena juga pakai sekolah langsung ini. Ya orang apa sih beneran kan cintain dia mau nih cintain kayak nusra nyaman. Lah ya kuwe sembarangan ada jadi kayak Ya orang tayang tetap ya akhirnya ya kayak waktu ya koyok. Nyonya udah kayak gitu. Kuat-kuat hanya nunggu cepat mulai temek. Agak tahu temek sih. barang kerasa gitu. Iya. Iya kan kerasa banget. Jempolnya kan digoroki no angel. Kerasa iki dikuat-kuat aja ini. Timbang batuk ada teng turu sih. Batuk kira ora tapi ora teng turu. Ya sudah sering turun angin teman ini. Kita ngomong Lagi ngerasa kena iya sesuatu. karo orang. Wong turu karo wong anu ya kebiasaan tidur kayak ngapa karo maem dirubah kuwi memang angel. Maem dirubah maem kon kasih ki ora dadi wetenge ora kepenak. Kayaknya orang tayang besok-besok. Tunduk ke saya.
Tuh. Ini aku nyekol. Hmm? Mulai ditahan-tahan lah, anu banget nggon dengkul kowe ndur ki. Aku. Ndur dengkul ae. Nyatane kan lagi ngunjung kan kuda-kuda sih. Gunane apa? Potong barang ke aku. Jadi pancen sama lagi. Rasa kabeh ning sing paling ngerasa nggonan nek kowe. Iki nih bagian kaki nang ngene. Dengkul. Bagian tangan, lengan, bagian Kesel sih. Makanya ngomong ngejek nganu saron wani esuk. mulane carane sih gitu. Servis. Oh. Kasihan. Sekarang ngomel orang ngantuk. Mana aku senang sandingan. Ya, iya udah. Tapi utangnya apa anu ada apa? Aku. Wis dorot nih. Iya. Dari ini.